Assalamualaikum lur dulur dimanapun berada. Prinsip hidup, hidup tegar berjalan di muka bumi dengan bermental tauhid. Agama samawi iku agama tauhid yang dibawa para nabi dan para rasul. Zikir menambah kekuatan hidup yang luar biasa. Gong Bagong sawuse nindakake salat, ngaji, nyambut gawe, ya mbekteni wong tuwa, anak, bojo, keluarga. Ya poso wulan Ramadan, bayar zakat, tindak kaji lamun wis kuwasa. Ya tetulung mring sesama sesamining dumadi, berbuat baik pada sesama dan alam semesta. Ya ndakwahake agama ora ketang mung sak kalimah. Ya ngedoi sing dadi larangane agama lan negara. Sawuse kabeh iku banjur ati batine dikebaki zikir. Gong Bagong, zikir sir, zikir kolbi, zikir rahasia. Kabeh gerake nggauta pemandenge ati amung maring Gusti Allah. Jihad akbar, perang gedhe ana jroning ati. Arep dimenangake ati sing terus tersambung pada Tuhan. Apa ati sing ghaflah, ati sing lalai, ati sing lali ing Pangeran. Zikir menambah kekuatan hidup yang luar biasa. Semua manusia bakal ngalami raga saya senggeyang-senggeyeng, raga saya melemah, saya rapuh, batin saya mencorong, saya manter ing Pangeran. Zikir menambah kekuatan hidup yang luar biasa. Iya Kang, sawuse aku memahami ngaji babagan tauhid, ati pikirku saya meluas, merubah sudut pandang, ayem tentrem, sejuk, damai, jiwa merdeka Kang. Aku saya tambah sregep,
nyambut gawe ikhlas lillahi ta'ala, usaha maksimal pasrah total. Saiki aku saya tambah tekun ngibadah maring Gusti Allah. Saya tambah sayang sama anak, istri, keluarga. Rumahku surgaku. Saya tumbuh welas asih mring sesama sesamining dumadi. Gong Bagong, hidup keseharian ini menghayati tauhid. Lihat gunung, lihat matahari, lihat lautan. Hati bisa bersambung pada Sang Pencipta. Iku tauhid. Iku ya kalebu zikir. Menikmati bermacam-macam kuliner. Nikmat Tuhan mana lagi yang engkau dustakan? Iku ya tauhid. Iku ya kalebu zikir. Zikir menambah kekuatan hidup yang luar biasa. Apapun profesi Anda, apapun latar belakang Anda, nyata indahnya kerja kenabian mengajak semua manusia untuk terus selalu tersambung pada Tuhan. Gong Bagong, wong sing wis tumeka istilahe wusul. Orang yang sudah sampai telah bersih dari segala sesuatu selain Allah. Amarga wis fana. Nek kawruh Jawa sing diarani suwung iku sak temene wis ora ngakoni. Mung nyekseni nek kabeh iku ana daya kekuatane Gusti Allah. Mung nyekseni nek kabeh iku ana daya kekuasaane Gusti Allah. Tonton terus semua video. Mbok menawa bisa nambahi bakoh kukoh ing dalem iman tauhid makrifat. Mohon maaf kalau ada tutur kata yang kurang berkenan di hati dulur-dulur semua. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.